Saya ada kan spesial yang punya gawe Bapak Caryani, Ibu Oningsih. Juga dibikin sebuah spesial Mama Trisno yang punya lagu dihadirkan spesial. Tunggu sindir aja Bapak Caryani, Ibu Oningsih. Mas Rudi. Dalam sayang. Arep ngomong apa, Jek? Wadon kan aja, wadon. Laki ini ning rabi pasti ngerteni. Kudu saling ngerteni ya, Mas Rudi. Mama Trisno. Mama Trisno sindel lagu. Dia lagu Mimi Satria, Mimi Satria, Mimi Satria. Satria, sing duwe Satria motor, Satria motor, Mimi Satria, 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 sing duwe Satria motor, yang punya lagu Mama Trisno, Mama Trisno, sing duwe Depok setruk, Mama Trisno, sing duwe Depok setruk, Mama Trisno, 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 bos muda. Bunda Sapira, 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 Bunda Sapira. Nunga arep mangkat usaha. Rapi gedung ala. Iya, gedung aja nok ya. Iya. Sing selamat, sing akeh rezekine. Amin. Ayah cacan. Moga beli anak halangan lan rintangan. Kanggo nyukupi. Aryan. Dibayar maning ning Aryan. Aryan, Aryan, Aryan. Balik ning oma Aryan. Rabi nebuna olie laki Rabi kudu ngerti. Mimi Satria terus asik. Mimi Satria si duwe Satria motor adem rumah tangga. Mamanya Satria. Mama Satria. Ibunya Safira ya. Sing nerima wong ayo ya. Ibu Safira bos muda, Ibu Safira. Ibu Mama Trisno, Mama Trisno, Mama Trisno. Mamanya Trisno. Sing duwe Satria motor, Mimi Satria, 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 yang punya Satria motor. Sing duwe putu lanang, Yayu Ros, Yayu Ros, Yayu Ros, Yayu Ros. Sing duwe putu lanang, Yayu Ros. Yen laki lunga Mama Haikal, arep mangkat usaha Mama Haikal. Majikan nom, majikan nom, majikan nom, majikan nom. Majikan nom, Mama Haikal. Besok Mama Haikal, majikan nom. Mimi Satria, sing duwe Satria motor. Moga beli anak halangan lan rintangan. Sing duwe Depok setruk Mama Trisno. Balik ning umah
mesra dine bunga olie laki rabi kudu ngajeni pisan maning di puter Aryan yang ini siang Satria motor gedeng Mimi Satria Mama ayahnya Caca Tobat ayah Caca Trisno sing duwe Depok Setrum Mama Trisno Mimi Satria sing duwe Satria motor Mimi Satria Mimi Satria Mimi Satria sing duwe Satria motor Mimi Satria Mimi Satria sing duwe Satria motor laki lunga arep mangkat usaha rapi dindunga dibayar maning ning sing duwe Satria motor Mimi Satria awas pak Mimi Satria maning Mimi yang Satria tim sing duwe Satria motor Mimi Satria Mimi Satria Mimi Satria Mimi Satria moga beli halangan lan rintangan kandang nyukupi ning segala kebutuhan balik ning umah rabine bunga olie laki rabi kudu ayah cacan maning ayah cacan non iya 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 ayah cacan bener wong ayu ya sing ngebakti ya laki ne beng rabi pasti ngerteni yen wong wadone ngajeni karo laki lakine wis pasti ngerteni ning segala pengenane wong wadon. Aye cacan gak ngerti ku. 10.000 10.000. Aye cacan ning. Aye cacan pawe ya 20.000 meblole. Rong pulewu nrima ku. Nah, kudu nrima 20.000 gak ya. Oleh sing aye cacan. Aye cacan pengen adem rumah. Kakak, tolong kakak, karena gara-gara apa kakak?